Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mergo aku anggoleki sing tak tresnani klinciku ucul lunga mengetan Surabaya terus nyang Bali mangulon lunga nyang Bandung ora ketemu terus aku ning Jakarta jebul ora ketemu aduh kelinciku aja buyang-buyung Bali ning Semarang kelinciku wis ana dagelane tambah siji. Alhamdulillah. Dikacani mergawe yu aku. Aku leh dhuwit kono keselen. Ya. Ajabu lane krusak krusu keburu nafsu apung kasane montang maring ragate akeh aku dhewe sing kebanten bengi kutha sateruse ning desa-desa pungkasane mung goleki sing tak tresnani klinciku ucul lupa mengetan Surabaya terus nyang Bali mangkulon lunga nyang Bandung ora ketemu terus aku ning Jakarta aja bolo ora ketemu aduh klinciku aja beda aku terus bali ning Semarang klinciku ana kandhang. Seneng to atimu? Ya seneng. Kok iso didelok wong sak menake ngene kok iso. Ya seneng ditanggap ora seneng. Ha iya. Ora ditanggap ya bakulan pentol no Mas. Dagelan prei ora kreatif blas. Yo kreatif ah. Kreatif apa dodol pentol ya kebledosan goreng ngono kok iso. Ayo. Ya ya. Lajebulane rusak rusuk keburu
piye wong kowe mangane njaluk imba kok ditabuhi ra njaluk imba. Ora jelek mbok piye wong kene iki rekoso. Rekoso piye ditanggap kok rekoso? Kayak gak roh kowe kok. Apa? Dadanku lho diawori banyak. Maksudnya piye? Aku dandan diawori banyak, Ri. Ora kok diwor ya jan dadan ning pinggir awor mentok awor banyak. Tapi lah mata wong kene iki kok. Alhamdulillah pripun. Ya makasih. Oke. Dulur-dulurnya akeh ya Mas. Jos. Alhamdulillah luar biasa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Lagi iki lho Mas. Dene. Ngombe muni alhamdulillah. Ya ora apa-apa wong ngono ngombe. Disyukuri ya Allah, jeblek serendeng gumun setahun. Mas aku wis ora ditanggap wong babatan neh. Lah gene nek Lah piye wong biyen main ning gene Pak Wo nggih Bu nggih. Aku jaman cilik sakmene jek karo bapakku. Main ning gene Pak kami tua. Aku gak roh kok. Ya karo bapakku wis kapundhut tok Mas. Sapa wae sing dagel karo aku mesti langsung mati. Oh, kowe dagelan Pak Geblok kok iso marahi kok. Senenganmu mbok buka yo, Ri. Aku nek ngene ra. Kowe ngenyek wae dagelan. Lah kowe ana dagelan anggere ambek kowe kok mesti mati. Kendongan aku mati. Ora. Dagel karo sapa bebek ya wis sedet ngono. Kaisa, ning luar biasa ya Mas Bombet. Alhamdulillah dalu menika sonten menika sewanteng daleme Bapak Pak Men. Lho, Pak Men sapa? Mbah aku ngerti ku ya Pak Men ngono tok aku. Pak Men sinten? Taklet mbake. Pak sinten? Pak Paiman. Pak Man kok Pak Men. Pak Men iki bakul pentol ngono. Ngono ya. Oh, Pak Paiman dalah Ibu Rupiah. Oh, Ibu Rupiah iku sapa? Sengro sapa ora roh aku iki kok. Garwane sinten to, Mbak? Supiah, lah iya biyen jenenge Rupiah, loro-loron dijeneng Supiah. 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 Lah iya ngerti. Alhamdulillah Mas Dan seneng ya susah. Lah nek seneng adek susah lah gene. Senenge ditanggap wong babatan. Susahe Kowe roh ning guri. gene. Masyaallah jajane pas Pak Paiman. Akeh Nuri. Walah jajane banyu mili mlebu metu kowe roh ning guri apa wae mau? Ya gak ora no. Ana gemblong. Gemblong siji. Siji. Loro Mau ketoke ya ana gemblong. telu. Ya gemblong. Papat. Gemblong. Lima. Gemblong. Oh iso jajan kok gemblong tok. Lah ning guri ya pirang. Tapi Mas luar biasa. Ketoprak yamene wis dikeki mindo. Kandhane mindo piye wong aku mang ora keduman mangan. Wong aku anggere mek ya disosori banyak. Lah cakep. Tapi banyak kene ku sopan-sopan. Banyak kene kok sopan-sopan banyak ya wis umume kewan. Ora kaya banyak kene sopan-sopan. Lah kok banyak kene sopan-sopan. Lah nek ora gene aku teko langsung diceluk kok. Kowe teko Langsung diceluk. leh nyeluk piye? Mas, tak goleki. Mas, jebule banyak. Iku ora Mas, Lah apa? ngas. Lah kok banyaknya apik kowe Leri. Omongan luar biasa donga dinunga. Acarane mantenan nggih Bu nggih. Muga-muga temanten kekarone, muga-muga sakinah mawaddah warahmah iso gawe omah ben Pak Man iso duwe putra wayah utawa putu. Amin Allahumma. Amin ya Allah. Penontonnya sing kene luar biasa. Tamune banyu mili sing wani jongok ning ngarep iki kowe roh buahe pira Mas Am? Lah buahe pira? Buahe paling ora wong lanang-lanang ku to. Sing ngagem iki. batik pake kae. Guyu mesti. Wah aku ngerti kok. Pira buahe? Buahe paling ora 150. 150 mergo panggon ngarep ya. Mergo wani jongok ning kursi ning Ya ngarep. umpamane ibu-ibu sing kene iki. Ibuke iki to, Iya. bapak iki paling mbake ibuke buahe beras. Pirang kilo? Berase larang saiki. Saiki ibuke iku buahe kowe roh Pira Ri? 30 kilo. 30 kilo. Mergo marek ketoprak. Lah umpama sing mburi kono, Sing guri ya malah omahe kok ya malah akeh paling ora 50 kilo. 50 kilo. Kowe roh sing ning ngisor kae lho, ngisor dadah. Kowe Gene. roh buahe pira? Pira Ri? 20.000 paling kok. 20.000 iso nggawa anak putune. Lah cakep. Wanterem Ri. Kok nggawa anak putune yo bibet delok kok iso. Iya. Alhamdulillah donga dinunga ya Mas.
nganteni muga-muga rukun. Amin. Muga-muga ndang duwe anak. Ndongakno rasa angel-angel. Bu, jenengan umpami nggih umpami. Wis sing rabi-rabi sing wis barabi kula omongi. Umpami jenengan dijatah bojone saulan 4 juta, seneng napa mboten? Seneng. Lho, dadi wong bebojoan iki angger wong wedok dikaya akeh. Iya. Ora tukaran yu ya. Lho ora tukaran mesti ora utang bank mekar. Omongmu mlepuk. Lho iki aku ni jempol wong iki ben kemis parani bank mekar. Tunggal mbok emah. Iya tenan iki. Wong omah-omah Mas nganten karo Mbak nganten. Nek ben ora tukaran, sing lanang kudu ngoyo sing akeh. Kok nek wong lanang ngekeki kaya akeh, wong wedok ora nyelatu. Berarti sing penting wong omah-omah iki berarti dhuwit. Dhuwit. Nek kanggo aku ya ora lele. Lho. Dhuwit iki malah semarai tukaran. Lho kowe barabi. Lho wis lho rabi entek ping 7 kok. Bojom ya wong. Gak. Apa? Wedhus. Yo wong kok. Lah lek bebojoan kowe nyalahno. Sing paling penting uga kok dhuwit semare rukun. Lah sing marai rukun ben ora tukaran iki paling penting apa? Aja omongan. Loh. Nek ra omongan mesti rukun. Lah kok iso? Nek ora gene. Lah wong omah-omah kok ora omongan yo ya. Lah kowe nek ape njaluk mangan karo bojom ngene iki, bojom delok ketoprak. Iya. Kowe ape njaluk mangan bojom? Kowe caramu piye nek ora omongan? Alah ngono kok bingung wong nek aneh belajar karo aku ah. Piye? Umpama njaluk mangan ya. Njaluk mangan. Umpama iku bojoku. Ora omongan lho. Ora omongan. Aku bojomu aku. Oh, kowe ya. Aja iku ora doyan kowe iku. Aku ya emah kok. Yo lah, raimu kaya batang ngono. Jare ndek iki kaya ngono mayit. Umpama kowe bojoku, Aku bojomu. Aku bojomu ya. iya. Nah, Aku wong lanang, kowe sing wong wedok. Wong wedok. Persis kaya rupiah. Sembrono ayo. Aja omongan. Ora omongan. Wong omah-omah ben rukun, aja Omongan. contone. Langsung Pomo, ngene. kowe njaluk mangan. Apa iku? Mangan. Dek, rene aku njaluk mangan. Berarti kode. Kode. Nganggo isyarat. Lah nek njaluk ngombe, Alah gampang no. carane. Kok kaya ape wong kedat? Melu mengikuti tren. Tren TikTok. Lah nek bar mangan dilalah njaluk adus. Alah yo gampang no Mas. Apa kok ngene gatelen? Nyoplok capet. Lah kok ngene? Lah iki kan kon dhuwur ngene, ngono lho. Lah iku nek delalah bojo nganten anyar kepengin. Oh iya. Alah yo gampang no. Piye carane? Carane piye? Umpama kowe wong wedok, aku wong lanang. Iya, lah kepengin sing wedok kepengin njaluk. Langsung diceluk. Buanting. Terus gampang. Moh. Aduh. Besok kapan nek rambanten kowe saiki Ri? Hernia aku bledos. Ya biasa. Langsung buanting. Langsung genah aku. Ya piye? Walah. Apa iki? Apa? Nyoplok katok lho. Gak iso. Ketara sing iki nglakoni ngono lho. Ora ngono. Gak iso. Ning luar biasa ya Mas Bobet. Tamune Pak Man Banyumili. Percaya do kudungan kuwaber Iki nandakno piyayi putih babatan kene iki rukun. Pak Man iki rukun karo tangga teparone, ora tau tukaran. Nggih Bu nggih. Ora tau bedak-bedak. Alhamdulillah. Nyanyi ya Mas. Lho ya iso. Nyanyi nadane ana apa ora arjene? Arjene ana apa ora? Lagune lagu sing anyar. Lagu apa nah? Lagu nganggo lagu santri apa ngono kae? Santri pekok. Santri pekak Mbak ya. Iso kowe? Iso? Iya ya iso no wong santri pekok kok iso. Nadane ngene kae. Sing piye? Neno nano Nano nunu enono. Nunu eno. Nunu iso apa? Urung-urung aja nganggo nunu. Urung ya? Kok iso? Nunu itu kok. Kok iso malu-malu nunu. Ayo. Neno nano
neno nano nenano Nane nano nane nano nenano Iya. Nano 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 nane nano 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 apa Indel-indel ku coba. oh sembrana isa ya Isa. genduk dena santri lulusan pondok Isih perawan ora nganggo katok. Piye? kok ora nganggo kathok udan Lah bener piye? isih perawan durung tau didemok Iya. lho kok iya Orang tau didemok. tak rewangi sarungan gawe sangka Bareng dodok. Eh, Lah eh. kok dipenculoti kodok. sebenarnya isa ya Isa, ya Isa. sore iki aku rame ngene Ramene ngene. Iya. Duh. Ramene ngene piye nari? Allah dagelan ketoke lemu goblok ya kowe Ya rambut kandhane kok guri kok iso. wis dase botak lambene ndo goblok sisan Lah rambut kandhane kok. ngene lho Mas lagune piye to Nek nonan. sore iki aku rame ngene Pak Paiman. Lah iki lah Pak Paiman. piye Pak Pak Paiman Paiman piye? lagi duwe gawe. ya Allah Isa lambe kene kaya Isa Wah iso lho kene kok. sore iki alah aidon Lah nek rai mbok. Iki pipine mau tambung sisa. ayo sore iki kok ramene ngene Pak Paiman lagi duwe gawe. Sip. duwe gawe nikahno putrine Putrine. Iya. loh Tak dongakno mugi-mugi barokah uripe. Amin. Amin. saya nandur tebu digawe gula Bojoku ayu lah kok nyawisi tangga. Isa lunga Paris terus numpak dokar Budal ngemis langsung dienggo bayar Bank Mekar. kere Penting arep wis angel. kudu iso paling penak dadi temanten anyar Anyar. Anyar neh iki apa neh leri? alah kudu iso Are iki apa iki? paling penak dadi nganten anyar Tamu mulai busanane lukar. Ganti baju lho lukar. waya asar nganten mlebu kamar Bareng tak inceng nganten loro pateng klekar. Keselen kabeh mono iki jenenge tamu tamu. Aku ora mbok kandhani lho ri tamu. kabeh mono iki jenenge tamu Nganten loro nek dik sawang kok guyang-guyu. nadane piye Lah ya iki mono kabeh jenenge tamu blok goblok kanten loro lah kok guyang-guyu. Penting udah wis leriri. Joko sembung terus mangan pari Dhuwur diambung sing ngisor tangi. ayo poma kowe dadi wong wedok kowe dadi wong wedok tarayu Apa neh? kowe dadi wong Mbok rayu. iya no ngomong
Oh iya yo iki mang rombok larang regane iki mang beras yo mundak kok iso. Halal. Lah nek mbok tapuk. Ora usah ngendo beras. Abah nek iki larang kabeh yu ya. Berase 17.000 mundak. Lengo 15.000. Endok ya mundak. Iya iya Ro. Sing medun sitok. Apa iku? Susu. Lah nek susu ora mundak gene. Lah piye susune ning kono medun apa? Iku lali ra nganggo nganu. Ayo. Ngomong. Lah yo buan yo akeh yo yo. Lah ora jomong terus. Lah kowe ngomong jare yo tak omong dhewe lah aku jare ngomong mulane tak jek omong. Kowe dadi wong wedok aku wong lanang. Iya ya. Nyontoni ngantene iki lho. Ngomong jalukmu piye? Aku njaluk klambi, aku njaluk tanah. Kowe meneng ae tarayu ngono blok goblok. Paling ora wong wedok lambene kudu melet. Melet. Sing isor cokot. Kaya anak-anak ulo. Ngomong jalukmu lah piye tak turutane tak usahane aku wong wedok aja jual mahal aku ra masalah yen tu berjuang dhewe sing penting kowe bahagia ngopo ngopo ana apa amin Ora kok iso pokoke waktune wis sore lakon iki lho Mas Pak Man ki luar biasa. Lah kok luar biasa iku gene. Lakon iki lak jane lakon bengi to. Lakone apa mau? Damarulan ngarit. Kamangka Pak Man disemayani ora gelem. Pak lakon iki dienggo kok bengi sae. Terus damel mengke dalu sae. Pak Man mboten purun. Ora Mas. Pokoke lakone kudu damarulan. Awan iki. Awan iki. Ben lakone tutup. Wong kene ben do seneng, tamune ben do gayeng. Dibur nganggo lagu. Lagu-lagu ya. Suaramu ditokno. Siap. Orjene ora ono nganggo gamelan. Iya. Gamelan apa iki? Gamelan sing gayeng jajal ibuke. Bu, ngersake lagu napa Bu? Campur sari kenek. Ayo. Campur sari. Bojo loro. Bojo loro. Ora apa-apa. Siji wae pegelinu loro. Bojo loro tenan iki. Santai, Bos. Tenan. Uga bojo siji setengah. Tanyang sithik mosok ora oleh lho yu. Diaturi pamundutane ibuke, mbake sing cantik kae. Kandhane mbake. Kandhane piye? Lunga mancing aja nggawa gethek. Wis raine glowing sikile mlethek. Lah ngono lho. Wala Allah Gusti Allah wong iku leh. Mbake ngawur wedake mbake ku pon lho. Hah? Wedake pon. Percaya wajah hitam menjadi putih. Lah iku kok ora putih. Lah iku kliru rapon kok. Apa? Kliwon. Bisa golek. Ayo Mas. Kuculur. Ayo kuculur. Ayo ora apa-apa sing penting mlaku. Ya ta? Iya. Dolanan. Sing penting seneng-seneng ya. Terspesial buat Bapak Pak Man. Man, sekeluarga. Ayo Bet. Jogetmu Bet. Diwangi dulur lanang. Ayo, yo jo. Apa? Ampune disco. Aku rute mikir bojo loro. Bojo sing anom njaluk disayang sing tuwa njur wegah ditinggal sirahmu materapi so turu andum tresno uga andum wektu mikir
butuhe mikir belanjane jur saiki bingung atine long dina mulih prana telung dina mulih ning kene asing sadina kanggo sapa sing sadina kanggo wong liya lah bae to tenan to syukur kowe syukur ora mlethek nelok aku mbok sawer ora sida mlethek. makasih ya yo wes barokah yo asik bet jak joget bet Wah, aku wong ganteng nek bojone wong. abang biru lampune disko awakku mikir bojo loro bojo sing anom njaluk disayang wangel mekon tuwa njur wakat ditinggal yo jojo jojo Siramu menrapi turu. tresno uga andung wektu mikir butuhe mikir belanjane anjur saiki bingung atine yo Talung dina mulih rono sing sadina bali ning kene sing sadina mulih mrana wong liya kowe kok lebih kowe hitung 4.000 tok lho lho. piro tak tambahi 6.000 untuk bakso untuk separuh. ya 8.000, ya 10.000 wis. ya ya 12.000, ya ya 14.000, ya 19.000 lho 5.000 sitok ndil. ya wis piro Nah iki 21.000 untuk wedak pon sitok yo. Wong. Hah? Iku kok bifak kadutan wedak. aja sembrono Mas Bobet pokoknya didongakno mbakku wedok muga-muga les sedekah ora lokak ning saya kebak Ora wutah ning sing saya butuh. ora roboh ning sansaya bakah Amin. ben iso bakulan ning umroh Ben iso budal umroh ngono lho. Bet jroning suka kudu ning lanang padha ngono. keguyonan ya ana watese lho Bet Iya ya.